Iki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Ya. Aku ngale Mas Pupuk. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Tonton dhewe. Ya iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Arep gedhek liyane ra wani. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Ya. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa.